Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi syahadu Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. Lahumul Fatihah. Lahumul Fatihah. Lahumul Fatihah. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahirabbil alamin. Hadratul muhtarami wal mukarrami para alim para ulama wa bil khusus dumateng syaikhul kiram para Kiai Haji Maimun wa ahli ingkang kula ta'zimi dan dumateng panca-rencang santri al-falah ingkang kula sayangi lan kula hormati lan dumateng sedanten ingkang hadir wonten majelis niki ingkang kula hormati ugi. Kanthi awal sangat monggo kita nyaosaken rasa syukur kita ngerasanipun Allah Subhanahu wa taala kalan wasan alhamdulillah lan mugi-mugi salat serta salam tetap kunjuk wonten ngerasanipun baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barakipun rasa syukur kita lan salat takdim punika dadosaken kita dados kalanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa pikantuk hidayah maghfirah manahipun Allah lan kebenaran syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita diparingi kesempatan kempal wonten majelis niki teng rutinan ngaos dinten Minggu. Ingkang pundi sakniki jadwalipun ngaos kitab Risalatul Mu'awanah dugi muqaddimah 6. Sadurunge kita mulai ngaos monggo kita nata niat kita rumiyin, kita niati kalian niat ingkang ikhlas lan mugi-mugi kita senantiasa kebenaran keikhlasan. Amin amin Allahumma amin. Langsung mawon kali ingkang total. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah taala nafa'ana Allah bi wa ulumihi fid dharain amin. Wa qad sadartu fusul hadhihi risalah bi qouli fi awwali kulli faslin minha ila akhir. Wa qad sadartu lan teman-teman ngawiti sapa ingsun fusulah hadhihi risalati ing pira-pira ikilah risalah biqauli kelawan pangucap ingsun fi awali kulli faslin ing dalem kawitane saben-saben fasal minha saking fusul wa alaika lafat wa alaika bikadza kelawan kaya mengkene-mengkene wa alaika nggih wa alaika qasidan halin nejo bidzalika kelawan mengkon-mengkono qauli mukhatabati nafsi ing ngomongi awak dhewe wa akhilan dulur ingsun alladzi kang sila alladzi kana kang ana sapa alladzi ana iku sababan dari sebab fi fatiha ing dalem ngarang risalah khususon kelawan khusus wasa iriman lan ngomongi sekarine menungso silaiman waqafa kang ningali sapa man alaiha ing atase hadi risalah nyatane minal muslimina pira-pira muslim umuman kelawan umum wa hadhil kalimatu lan utawi ikilah kalimat ikulaha kedue hadhil kalimat waqun utawi labet fil qalbil mukhatabi ing dalem atine wong kang diomongi wa anju lan selamat sapa ingsun biha kelawan hadhil kalimah insyaallah taala selamat minat taubihi saking celaan wal wa'idi lan ancaman al waridina kang tumiba karone fi hakiman ing dalem hak wong silaiman yaqulu kang ngucap sapa man wala yaf'alu lan ora nglakoni sapa man wa ya'lamu lan ngerti sapa man wala ya'malu lan ora napa namine ngamal sapa man liyane krana sak temene ingsun iku idza khatabtu tatkalane ngomong sapa ingsun nafsi ing awak dhewe ingsun biqauli kelawan pangucap ingsun rupani wa alaika lafadz wa alaika dalla mongko nuduhake apa dalika mengkono-mengkono qauli ala annaha ing ngatasé sak temene nafsi iku lam tatahaqqaq durung nyatakake apa nafsi bil amali kelawan amal bima kelawan perkara silaima alimat kang weruh sapa nafsi wa ala anilan ing atase sak temene ingsun iku lam azal ora gingsir-gingsir sapa ingsun iku akhudfuha nganjuri sapa ingsun ha ing nafsi
ala istimali ma ing atase nglakoni perkara silaima tad'u kang ngajak-ngajak sapa nafsi ilaihi maring ma. Artosipun dan saya memulai pada tiap permulaan pasal pada kitab ini dengan kalimat wa alaika. Hendaklah Anda, wajib bagimu. Tujuannya adalah dengan ucapan tersebut secara khusus saya berniat menasihati diri saya sendiri dan saudara saya, yang mana saudara saya itu menjadi sebab terciptanya kitab ini. Kados kalau ini terciptanya kitab ini keranten enten permintaan saking saudarane Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad. Dan secara umum kitab ini ditujukan untuk menasihati seluruh umat muslim yang membaca kitab ini. Dadose teng tiap pasal wonten kitab niki, kitab Risalatul Ma'awanah niki, beliau Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad niku memulai dengan kata wa alaika. Hendaklah kamu, wajib bagimu. Dadose teng tiap pasal, awal bab niku pasti diawali kalian kata wa alaika. Napa kok ndamel wa alaika? Tujuane nggih punika beliau ngendikan teng mriki untuk menghitopi, untuk menasihati dirine sendiri. Dadose kata wa alaika, hendaklah kamu, wajib bagimu. Domir kane niku secara khusus niku ditujukan datang awake ki ambek wa alaika. Wajib bagi kamu niku nunjuke teng awake ki ambek. Jenis teng tiang lintu. Lan nggih niku ditujukan datang rencange. Ditujukan datang rencange sing nyuwun wasiat. Secara khusus kados mengkanten, tapi secara umum kitab niki nggih ditujukan datang sedanten umat muslim sing baca kitab niki. Lan memang ngeten lah seharusnya sifat seorang dai. Nggih punika mengajak dirinya sendiri sebelum mengajak orang lain, menasihati dirinya sendiri sebelum menasihati orang lain. Biasanya penyakit tiang ceramah, tiang khitobah niku sibuk ngomongi tiang lintu, supi ngomongi awake dhewe. Lan kadang penyakit sing mirengaken niku ketika pembahasan niku mengenai hal-hal sing buruk, pembahasan masalah hibah, pembahasan masalah iri, pembahasan masalah dengki dan sebagainya, niku nyocokakene kali rencange. Bahas masalah hibah, oh iki cocok karo si fulan. Wis persis. Masalah iri dipadakake kali rencange. Masalah keburukan-keburukan lain dipadakake kali kancane. Supe datang awake ki ambek. Lan mugi-mugi kita dihindarkan saking sifat-sifat kados mengkanten. Amin. Wa hadhil kalimat laha waq'un fil qalbi. Wa hadhil kalimat laha waq'un fi qalbil mukhatab. Dan kalimat wa alaika niki, hendaklah kamu, wajib bagi kamu, niku mempunyai kesan khusus bagi niku mempunyai tekanan khusus bagi orang yang dinasihati. Walaika, hendaklah kamu niku mempunyai kesan khusus, mempunyai tekanan khusus bagi orang sing dinasihati. Dan insyaallah wa anju biha insyaallah taala min taufihi wal wa'idi al waridina fi haqqi man yaqulu wa la yaf'alu wa ya'lamu wa la ya'malu. Dan insyaallah dengan ucapan macam ngeten niki, dengan ucapan wa alaika ingkang pundi dhamir kane niku ditujukan untuk menghitopi, menasihati dirinya sendiri. Wa alaika, hendaklah kamu. Lah kamu niku ditujukan untuk dirinya sendiri, senes menunjuk orang lain. Dengan ucapan macam ngeten niki insyaallah bakalan menyelamatkan beliau Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad lan sedanten tiyang sing menasihati. Kalimat niki akan menyelamatkan orang tersebut, orang yang menasihati saking ancaman-ancamanipun Allah sing ditujukan datang tiang-tiang sing pinter ngajak datang kebaikan tapi dhewe supe datang awake ki ambek. Teng Al-Qur'an, teng hadis Kanjeng Nabi Muhammad niku kata ancaman-ancaman sing ditujukan datang tiang-tiang sing pinter ngajak tiang lintu datang kebaikan, tapi dhewe mboten nglakoni kebaikan tersebut. Teng Qur'an niku enten ayat sing njelasaken kaburu maktan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Amat besar kebencian Allah, murka Allah kepada orang yang pintar mengatakan sesuatu yang tidak dikerjakannya. Lan mangke enten malih hadis-hadis Kanjeng Nabi Muhammad ingkang jelasaken ancaman-ancaman bagi orang sing pinter ngomong tok tapi mboten saged nglakoni. Lah dengan seseorang niku menasihati menggunakan kalimat wa alaika, hendaklah kamu napa kamu niku ditujukan datang awake ki ambek
mongko insyaallah tiyang niku bakalan selamat saking ancaman-ancaman macam ngeten iki. Kok saged selamat dijelasaken teng mriki li'anni idza khatabtu nafsi biqali wa 'alaika dalla dzalika 'ala annaha lam tatahaqqaq bil amal bima alimat wa 'ala anni lam azal akhuthuha 'ala istimali ma tad'u ilaihi. Kok saged ucapan wa 'alaika niki menyelamatkan seseorang saking ancaman-ancamanipun Allah. Keranten ucapan wa 'alaika wajib bagimu niku mengandung makna bahwa sesungguhnya tiang sing ngajak datang kebaikan niki niku juga belum sempurna dalam mengamalkan napa-napa sing dinasihataken. Keranten belum sempurna mengamalkan napa-napa sing dinasihataken, mongko dhek niku ngajak awake iki ambek. Wajib lho bagimu, kamu kurang sempurna nglakoni iku. Wajib bagimu. Niku ditujukan datang awake iki ambek. Sehingga tiang ngaten niki terbebas saking ancaman-ancamanipun Allah niku. Tapi teman-teman beliau ngendikan wala ani lam azal ahutsuha ala istimal lima tad'u ilaihi. Dan sesungguhnya aku tidak henti-hentinya untuk menyemangati diriku melaksanakan apa-apa yang aku ajak kepada orang lain. Menten niku dilajengaken wa bidzalika yazulul iltibas 'alal mu'minin. Wa bidzalika lan kala mengkono makur yazulu ilang apa al talbisu iltibas. Yazulu ilang apa al talbisu napa namine? Kepalsuan 'alal mu'minina ing ngatasi pira-pira wong kang mukmin. Wa nisyani lan lali lin nafsi maring awak dhewe ne. Alladzi kang sila alladzi wasofa kang nyifati sinten Allah Gusti Allah taala halimah luhur sinten Allah bi kelawan alladzi nyifati man ing wong Sulaiman layak kilu kang ora duweni akal fi qaulihi ing dalem dawuhne Allah taala halimah luhur sinten Allah. Dengan demikian akan hilang kepalsuan dari diri orang mukmin dan kelalaian terhadap diri sendiri seperti sifat yang Allah sifatkan bagi mereka orang yang tidak berakal, yang digambarkan Allah dalam firman-Nya atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitab afala taqilun. Lah dengan cara seperti itu, dengan cara seperti ini menggunakan kata wa alaika, mongko tiang sing menasihati niku mboten terjatuh dalam talbis. Talbis niku pemalsuan. Talbis niku pemalsuan. Maksudnya ngeten napa? Kadang tiang pidato niku ceramah niku jatuh teng talbis. Menasihati orang lain, menasihati suatu kebaikan niku dengan dibungkus menggunakan kata-kata sing seolah-olah tiang sing menasihati niku sampun menjalankan kebaikan tersebut. Jatuhnya kadang tiang ceramah, tiang pidato niku menasihati suatu kebaikan, menasihati ini niku dibungkus dengan kata-kata sing seolah-olah kata-kata niku menggiring opini bahwa diri ini niku sampun melakukan amalan tersebut. Padahal aslinya dereng. Niku namanya talbis. Misal menasihati orang lain sholat malam. Hendaknya seorang muslim itu sholat malam. Hendaknya seorang muslim itu istiqomah sholat malam. Barang siapa seorang yang istiqomah sholat malam itu akan merasakan suatu kenikmatan yang tiada tara. Kenikmatan yang tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Rasanya itu ya apa ya? Kayak iso dirasakno, kayak iso diungkapno. Koyok-koyok lak ceritane koyok wis dhek sampun tutuk teng makom niku. Padahal asline salat malam nggih nate. Tapi dalam menasihati ini koyok-koyok, sampun dugi niku sampun merasakan nikmate niku. Lah niku ngapusi niku. Niku mboten angsal, niku aron. Nah biasanya tiang ceramah, tiang pidato niku terjerumus datang hal-hal perkawis ngoten niku. Lah ketika seseorang niku menggunakan kata wa alaika dan wajib bagimu, ingkang pun dikata wa alaika niku kalau wau dijelaskan bahwa kata wa alaika niku mengandung makna bahwa kata wa alaika niku mengandung makna bahwa diri saya itu belum sempurna di dalam menjalankan apa-apa yang saya nasihatkan, sehingga saya menunjukkan nasihat itu kepada diri saya sendiri. Lah karena niku ketika sampun kados menganten mongko tiang niku terbebas saking talbis. Keranten niku wau, nggih keranten niku wau napa namine? Napa mboten memalsukan diri, mboten memalsukan diri. Mboten menggiring opini bahwa diri ini seolah-olah niku sampun
dugi teng makom sing dukur ngoten mboten. Padahal asline mboten ngoten, padahal asline nggih mboten dereng nglampahi nasihat niku. Intine ketika kita niki nasihati orang lain, menasihati suatu kebaikan, wonten niku kita niki menggunakan kata-kata seolah-olah menggiring opini bahwa diri kita niki sampun melakukan kebaikan tersebut, padahal asline dereng. Niku mboten angsal. Lah dengan kita menggunakan kata walaika menghitopi awak kita kiambe, aku dhewe ya gorong kok, aku dhewe ya gorong apik kok, aku dhewe ya gorong sempurna dalam menjalankan nasihat iki. Mongko tiyang niku mboten terjerumus dhateng talbis niki. Ini mana? Wa nisyani lin nafsi, dan tidak akan lupa dan akan hilang kelupaan terhadap diri sendiri. Biasanya tiyang sibuk ceramah, tiyang sibuk nasihati orang lain niku supe teng awake kiambe. Sibuk memperbaiki orang lain, lupa terhadap dirine kiambe. Nah, dengan menghitopi, dengan ngimutaken wajib bagimu, nunjuke teng awake dhewe kiambe, monggo tiyang niku mboten bakalan supe terhadap dirine sendiri. Wasafallahu ta'ala alladzi wasafallahu ta'ala bihi man la yaqilu fi qouli ta'ala. Yang mana sifat-sifat tersebut itu Allah sifatkan bagi mereka yang tidak berakal, yang digambarkan dalam firman-Nya atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab afala taqilun. Mengapa kamu suruh orang lain mengerjakan kebaikan sedang kamu melupakan dirimu sendiri, padahal kamu membaca Alkitab? Maka tidakkah kamu berpikir? Surat Al-Baqarah ayat 111. Wa minal wa'idi, dilajengaken. Wa minal wa'idi lan iku tetep setengah saking ancaman al-waridi kang tumiba. Niki tulisane kelintung ini. Al-waridi kang tumiba fi hakiman ing dalam hake wong Sulaiman yaqulu kang ngucap sapa man wala yaf'alu lan ora agawe sapa man. Qaulu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam utawi dawuhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan diantara ancaman-ancaman bagi orang yang menasihati tanpa mengamalkannya adalah sabda dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang berbunyi yu'mar bil alim ilan nar fatandaliku aktabu batnihi ila akhir. Yu'maru bakal den perintah sapa bil alimi wong alim ilan nari maring neraka fatandaliku mongko nglewer apa aktabu batnihi apa namine ususe wetenge alim. Fayaduru mongko mubeng sapa alim biha kelawan aktab finari ing dalam neraka. Kama yaduru kaya oleh mubeng opal himaru himar biroha ing dalam gilingan. Fayajtami'u mongko kumpul sapa ahlun nari ahli neraka fayaquluna mongko ngucap sapa ahli neraka ngucap ma balul abadi qad adana ala ma bina. Ma iku apa to? Balul abadi utawi tingkai wong kang luwih adoh. Qad adana teman-teman gawe loro sapa abad na ing kita ala ma ing atase perkara silama bina kelawan kita. Fayaqulu mongko ngucap sapa malaikat ngucap innal abada kana ya'muru bil khair wa la ya'tihi wa yanha 'anil syarri wa ya'tihi. Innal abada sak temene apa namanya? Sak temene wong kang luwih ado iku kana ana sapa abad ana iku ya'muru merintah sapa abad bil khairi kelawan kebagusan wa la ya'tihi lan ora nekani sapa abad hi ing kebagusan. Wa yanha lan nyegah sapa abad 'anil syarri saking kealanan wa ya'tihi lan nekani sapa abad hi ing syarr ing kealanan. Orang yang berilmu diperintahkan masuk ke dalam neraka. Sabda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang berilmu diperintahkan masuk ke dalam neraka. Lalu ususnya keluar dari perutnya. Tetusnya ususnya brodol. Yang alim ini diperintahkan masuk ke neraka, terus ususnya brodol. Kemudian dengan keadaan usus yang brodol niku yang niki berputar-putar di dalam neraka laksana keledai sing mengitari sing munyeri penggilingan. Kemudian penduduk neraka bertanya, ada apa? Apa yang pernah dilakukan oleh orang ini? Ia telah menambah penderitaan kami. Malaikat menjawab,
Orang ini adalah orang yang memerintah kepada kebaikan sedangkan ia sendiri tidak mengerjakannya, dan mencegah kepada kejahatan sedangkan ia sendiri melakukannya. Niki ancamane tiyang sing pinter ngomong tok tapi mboten saged nglampahi, pinter ngelarang tapi dhewe sing nglakoni. Ancamane kados ngeten niki. Mata niki dawuhe Kanjeng Nabi malih wa qala lan dawuh sapa alaihi salatu wasalam, Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam ing ngendikan marartu lailata usriya bi birijalin ila akhir. Marartu liwatan sapa ingsun lailata usriya ing dalem bengine den isroake sapa ingsun. Lailata usriya ing dalem bengine den isroake sapa bi ingsun birijalin kelawan wong lanang, birijalin kelawan ketemu wong lanang, tukrodu kang den potong apa syifahuhum pira-pira lambene rijal bima qarido kelawan pira-pira gunting minarin saking neraka. Fakultu mongko ngendikan sapa ingsun ngendikan man antum, man iku sapa antum utawi sira kabeh. Qalu ngendikan, qalu ngomong sapa rajul ngomong kunna na'mur bil khair wala na'tihi ila akhir. Kuna ana sapa ingsun, ana iku na'muru merintah sapa ingsun bil khairi kelawan kebagusan wala na'tihi lan ora nekani sapa ingsun ing kebagusan. Wa nanha lan nyegah sapa ingsun ani syari saking kealanan wa na'tihi lan nekani sapa ingsun ing kealanan. Beliau Rasulullah juga bersabda dalam perjalanan Isra Mi'raj, aku melewati beberapa orang yang digunting mulutnya dengan gunting dari api neraka. Kemudian aku bertanya, siapakah kamu? Lalu mereka menjawab, kami adalah orang yang menyerukan kebajikan, menyeru kepada kebaikan, sedangkan kami sendiri itu tidak mengerjakannya. Dan kami melarang pada kejahatan, tetapi kami sendiri masih mengerjakannya. Niku ancamanipun tiang-tiang ingkang pinter ngomong tok, tapi mboten saged ngelampahi. Delajengaken malih wa hadzal wa'idu 21 menit. Wa hadzal wa'idu lan utawi ikilah janji. Kok janji? Wa hadzal wa'idu lan utawi ikilah ancaman. Iku innama yutahaqqaqu. Angin mestine den nyatakake. Fi hakiman ing dalam hak wong Sulaiman yad'u kang ngajak sapa man ilallahi maring Allah ala niyati dunya. Ala niyati dunya ing atase niat dunya. Wa yahusu lan gegeri lan nganjuri sapa man alal khairi ing atase kebagusan wa huwa lan hale utawi man iku musirun dulurum ala tarkihi ing atase ninggal khair. Wa yuhadziru lan meden-medeni sapa man minasyari saking kealanan wa huwa lan hale utawi man iku musirun dulurum ala fi'lihi ing atase nglakoni syarun. Riyaan krana riya wa sum'atan lan sum'ah. Fa amman mongko anapun wong utawi wong Sulaiman yatu kang ngajak sapa man ila babillahi maring lawangi Allah wa huwa lan hale utawi man iku ma'adzalika ing dalem setane mengkono-mengkono ngajak iku yalumu maitu sapa man nafsu ing awak dhewe man wa yanhaha lan nyegah sapa man ha ing nafsu ani taksiri saking pepeko wa yahutsuhu wa yahutsuha lan nganjuri sapa man ha ing nafsu ala taksiri ala tasmiri ing atase cancut. Panajatu mengko te keselamatan iku marjuwatun den arepake wa ala kulli halin lan ing atase saben-saben tingkah falladzi mengko utawi wong sira alladzi ya'lamu kang weruh kang ngerti sapa man wala ya'malu lan orang ngamal sapa man iku ahsanu luwih bagus apane halan keadaane wa rasyadulan luwih pinter apane tarikotan dalane wa ahmadulan luwih terpuji apane akibate minalladzi tinimbang saking wong silai alladzi la ya'malu kang orang ngamal sapa alladzi wala ya'lamu lan ora napa ngerti sapa alladzi.
Ancaman ini itu ditujukan, ancaman-ancaman kalau wau niku ditujukan pada orang yang mengajak pada jalan Allah demi kepentingan dunia. Sedangkan dia yang menganjurkan, sedangkan dia yang mengajak pada kebaikan, dia sendiri yang meninggalkannya. Dia melarang perbuatan buruk, tapi dia sendiri selalu melakukannya. Tujuannya mereka mengajak pada kebaikan itu hanya sebatas keranten riya dan sum'ah. Maka adapun orang yang mengajak pada jalan Allah, mengajak pada kebaikan, disertai dengan dia selalu mencela dan mencegah dirinya sendiri dari teledor, dan dia selalu mendorong dirinya untuk melakukan amal-amal kebaikan tersebut, maka keselamatan diharapkan baginya. Maka orang ini selamat dari ancaman-ancaman tersebut. Maka orang yang mengetahui dan tidak melakukan itu keadaannya lebih baik, jalannya lebih lurus, lebih terpuji daripada orang yang tidak beramal dan tidak berilmu. Tiang sing napa namine? Tiang sing semerep ngoten niku mboten nglakoni niku lebih baik tinimbang tiyang sing mboten semerep ngoten niku mboten nglakoni. Wis bodho ngoten niku mboten ngamal. Niku lebih buruk tinimbang tiyang sing semerep tapi nglakoni. Terus ancaman-ancaman ingkang wonten teng Al-Qur'an lan hadis-hadis kala wau niku diperuntukkan ditujukan bagi mereka sing ngajak tiyang lintu datang kebaikan tapi niate namung dunya. Pengen dihormati, disanjung dan lain-lain. Ngajak datang kebaikan tapi dhewe mboten ngelampahi, ngelarang datang keburukan tapi dhewe kiambek malah justru sing menerjang larangan itu. Mereka melakukan itu semua hanya keranten riya lan sum'ah, ben dianggap menungso yang sing top, yang sing sae. Tapi yang seseorang niku ngajak tiang lintu datang kebaikan lan diiringi kali usaha mengawasi lan memerintahkan awake kiambek untuk menjalankan napa ingkang dinasihataken, mongko yen kados mengkanten tiyang niki selamat saking ancaman-ancaman ingkang wonten teng Al-Qur'an dan hadis-hadis kala wau. Intine memberi nasihat. Intine memberi nasihat niku mboten harus ngentosi apik riyen. Senajan kita tasih bejat, kita angsal napa namine menasihati orang lain. Untuk menasihati orang lain niku tidak harus menunggu diri kita sempurna terlebih dahulu. Senajan kita bejat, kita angsal untuk menasihati orang lain. Sing penting diiringi kali usaha menjalankan napa-napa sing kita ucapaken. Dan mugi-mugi mawon kita saged nglaksanaken napa-napa ucapan-ucapan baik kita sing nate kita ucapkan. Amin. Wonten kitab Arba'in Usuluddin. Wonten kitab Arba'in Usuluddin sahabat Anas bin Malik niku nanti tanglet dhateng Rasulullah. Ya Rasulullah, ala ta'muru. Ya Rasulullah, ala na'muru bil ma'ruf hatta na'mala bi kullah. Wa ala nanha 'anil munkar hatta najtanibahu kullah. Ya Rasulullah, napa kula harus melakukan semua kebaikan terlebih dahulu baru kula angsal mengajak orang lain datang kebaikan. Lan napa kula harus meninggalkan semua kemaksiatan semuanya baru kula angsal ngelarang orang lain melakukan maksiat. Dijawab oleh Rasulullah, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bal muru bil ma'ruf wa illam ta'malu bihi kullah. Perintahkanlah orang lain untuk berbuat kebaikan meskipun kamu itu belum melakukan kebaikan itu sepenuhnya. Wanhau 'anil munkar wa illam tajtanibuhu kullah. Dan laranglah orang lain untuk melakukan suatu keburukan meskipun kamu belum bisa meninggalkan suatu keburukan itu sepenuhnya. Jadi senajan bejat tasik boten napa nasihati, penting selalu disertai kalian memperbaiki diri. Bahkan wonten mriku wonten kitab niku Al-Imam Hasan Al-Basri nate ngendikan memberi nasihat menunggu dirine niku melakukan semua kebaikan terlebih dahulu. Memberi nasihat menunggu dirine niku meninggalkan semua dosa. Memberi nasihat menunggu dirine niku sempurna, mongko niku termasuk tipu dayane setan. Keranten hal niku mboten bakalan terjadi. Kita mboten maksum. Kita mboten maksum, terus pasti ngelampahi dosa. Yen kita ngerantos diri kita niki menjauhi semua dosa, mongko nasihat-nasihati niku mboten bakalan terjadi selamanya. Lan setan mengharapkan niku. Terus mboten perlu menunggu diri ini sempurna terlebih dahulu untuk menasihati orang lain.
Yang penting memberi nasihat disertai kalian memperbaiki diri. Tapi yang teng kitab Tambilofilin, teng kitab Arba'in fi Usuluddin, teng kitab Ihya, lan teng kitab-kitab lintu ingkang membahas masalah bab amar ma'ruf nahi mungkar, niku pasti menjelaskan supados nasihat niku manfaat, supados nasihat niku diterima dengan baik oleh orang lain, supados nasihat niku mboten diremehkan, mongko sing menasihati niku harus terlebih dahulu, harus terdepan anggene menjalankan kebaikan niku dalam kehidupannya. Supados nasihat kita niki ditampi dengan baik, supados nasihat kita niki diterima, mongko kita kedah menjalankan kebaikan niku dalam kehidupan kita. Lak mboten ngoten, lak pinter ngomong tok, mboten ngelakoni, mongko nasihat kita niki bakalan diremehaken. Nasihat kita niki bakalan diabaikan. Nasihat kita niki bakalan dados sampah. Bakalan dados sampah. Ya nasihati ojo hibah. Dek niki ratune hibah. Dek niki rajane hibah. Nggih, walah apa wae ngoten tok. Sing dinasihati niku guyu. Oh ni pinter ngomong tok ngoten. Nasihati yang lintu napa lah. Sedangkan dia mboten melakukan kebaikan niku. Mongko nasihat niku bakalan diremehkan. Nasihat niku bakalan diabaikan. Mboten bakalan diterima dengan baik. Karena sing saged menerima nasihat saking tiang-tiang sing pinter omong tok tanpa nglakoni niku namung minoritas, niku namung tiang-tiang sing atine bersih tok. Wonten kitab Ihya niku Ali Imam Hasan Al-Basri nate ngendikan, "Idza kunta mimman ya'muru bil ma'ruf fakun." Idza kunta mimman ya'muru bil ma'ruf fakun min ahwadin nasi bihi wa illa halakta. Jika kamu itu menjadi orang yang memerintahkan pada kebaikan, maka kamu harus menjadi orang yang terdepan dalam menjalankan kebaikan tersebut. Jikalau tidak, maka kamu akan celaka. Wa idza kunta mimman yanha 'anil munkar fakun min atrakin nasi lahu wa illa halakta. Dan jikalau kamu itu menjadi orang yang melarang suatu keburukan, maka kamu harus menjadi orang yang terdepan dalam meninggalkan kemaksiatan tersebut. Jika tidak, maka kamu akan celaka. Dan kita merintahkan tentang kebaikan, maka kita harus terdepan dalam menjalankan kebaikan tersebut. Yang mboten ngonten, maka celaka. Kita bakalan dicaci maki. Keranten napa namine keselarasan antara ucapan dan perbuatan niku merupakan kunci kesuksesan dakwah. Ingkang pundi niku sampun dicontohaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Kanjeng Nabi Muhammad niku panutan kita nggih. Napa sedanten ucapan beliau lan perbuatanipun beliau niku selaras. Antara ucapan dan perbuatan niku selaras. Sehingga nasihat-nasihat beliau niku gampang diterima lan dakwah sukses. Dakwah selalu semakin berkembang. Penyebarannya niku cepet. Kados contoh mawon keterangan saderenge wonten kitab niki. Nggih punika Rasulullah mengutus kita untuk membantu mewujudkan hajat orang lain. Dan keterangan saderenge wonten kitab niki Rasulullah mengutus umatnya untuk saling membantu dalam mewujudkan hajat saudara kita. Lan Rasulullah niku sampun mencontohkan hal tersebut. Kata kisah. Salah satunggalipun kisah nggih punika wonten kitab Syama'il Muhammadiyah bab tawadhu. Niku nate seorang wanita dugi wonten Rasulullah. Ana imra'atan ja'at ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya ada seorang wanita itu datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat lahu, kemudian wanita ini berkata kepada Rasulullah, inna li ilaika hajat. Sesungguhnya aku kepadamu mempunyai hajat. Ya Rasulullah, kula enggak hajat datang panjenengan. Faqala, maka beliau Rasulullah berkata, ijlisi fi ayyi tariqil Madinah syi'ti. Ajlis ilaik. Beliau Rasulullah ngendikan, pilihlah di jalan mana yang engkau kehendaki di kota Madinah ini, dan aku akan duduk bersamamu. Pilihlah tempat dimanapun itu yang kamu sukai untuk mendiskusikan permasalahanmu, maka aku akan ikut bersamamu. Niki Rasulullah. Tentu saja beliau ketika enten yang
dugi nggak ada hajat, beliau selalu menerima, beliau selalu merespon dengan baik. Bahkan dikisahkan tentang mriki saking tawadhuke Kanjeng Nabi, enten tiyang butuh datang beliau, Rasulullah niku mboten mematok tempat. Oh ya wis, lamun butuh nang aku tekono Mama. Oh ya wis, lamun butuh nang aku sediakno tempat sing istimewa, sediakno jamuan sing istimewa, mongko aku gelem. Lah gak ngono gak gelem. Rasulullah mboten ngoten, tapi Rasulullah justru memberi kebebasan bagi tiyang sing gak ada hajat niki. Terserah jenengan pun. Jenengan ngajak kula diskusi teng pundi untuk menyelesaikan hajat jenengan. Monggo kula ikut bareng jenengan. Nah, niki ajarane Kanjeng Nabi Muhammad. Mboten kados kita sing angkuh. Lah kita kan napa ya ngoten lah. Misal enten rencang butuh teng kita nilpun, aku butuh njaluk tolong enek keperluan ngene iso enggak nulung aku. Lah kita tersinggung, pakmu butuh gak gelem moro, gak duwe adab kan. Lah niki angku lah kita niki ngoten-ngoten niku angku, kamu butuh gak gelem moro. Lah niku napa kata-kata Jawa niku botok lantoro. Lah butuh moro. Lah kita ngoten niku angku, kamu gak duwe adab. Lah butuh ya moro ngoten. Tapi Rasulullah mboten. Akhlake Rasulullah tawadhu ngoten. Sumpami kita niki sumpami kita niki poto nulung tiang, ya wis tak tulung. Penting ana syarate. Kamu tak tulung tapi umbano kelambiku. Enten syarate. Ya wis gelem tak tulung. Oke, tak bantu. Syaratnya ngene. Enten syarate mesti. Tukokno pulsa, misal dan sebagainya, mbako dan sebagainya ngoten. Enten syarat-syarat, tak gitu ngoten. Tapi Rasulullah mboten. Nulung tiang dengan penuh ketawaduan, mboten angkuh lan mboten bersyarat. Niku alakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah memerintahkan seseorang untuk berbuat baik datang keluarganya. Khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kalian adalah orang yang paling baik bagi keluarganya, dan aku adalah orang yang paling baik bagi keluargaku. Niki didikane Kanjeng Nabi Muhammad. Terusé Rasulullah niku dikisahkan, diratakan saking Sayyidatina Aisyah ketika sahabat yang tanglet, ya napa keadaane Rasulullah, ya napa aktivitasnya Rasulullah ketika wonten nang dalam griya. Dijawab oleh Sayyidatina Aisyah, Rasulullah senajan beliau Kanjeng Nabi, senajan beliau Rasul, beliau seperti orang pada umumnya, seperti laki-laki pada umumnya. Beliau menjahit pakaiannya sendiri, beliau membantu pekerjaan rumah tangga, beliau memerah ontanya sendiri dan sebagainya. Nah itu wahlai Kanjeng Nabi Muhammad. Terus mboten anti. Wah, ini bukan passion gue, ini tugasnya wong lanang. Tugasku yo wes penting tak duit beres, mboten. Tapi Kanjeng Nabi selalu membantu tentang keluarga ini. Saya tentang keluarga ini. Sebelum beliau merintah, beliau sudah mencontohkan niku terlebih dahulu. Niku alakipun Kanjeng Nabi Muhammad. Beliau merintahkan seorang untuk takwa, maka beliau adalah orang terdepan, orang yang paling takwa. Beliau merintahkan orang lain untuk sabar, beliau orang yang paling sabar. Beliau melarang orang lain untuk caci maki, beliau orang yang tidak pernah mencaci maki. Beliau melarang Beliau melarang goro, melarang ngapusi, beliau mboten nate ngapusi. Bahkan dalam bercanda, beliau mboten nate ngapusi. Sehingga nasihat-nasihat beliau niku membekas teng manahe tiyang sing dinasihati, mudah diterima bagi orang yang sing dinasihati. Rasulullah merintahkan seorang untuk bermanfaat bagi sama, merintahkan rahmatan lil alamin. Beliau adalah orang yang paling rahmatan lil alamin. Beliau adalah orang yang paling manfaat bagi sesama, bagi semua makhluk. Bahkan kita imut datang Kanjeng Nabi mawon, kita imut datang Kanjeng Nabi Muhammad niku sampun banyak manfaat yang kita peroleh. Ketika kita imut datang Kanjeng Nabi Muhammad niku sampun kata manfaat yang kita peroleh. Imut datang Kanjeng Nabi Muhammad tok niku sampun saged memperbaiki halia lahir lan batin kita. Contoh mawon misal kita ngamuan. Ketika dicaci maki tiyang sering mboten terima. Ketika didolimi tiyang, disalahi tiyang kita mboten terima. Tapi ketika kita imut datang perjalanan hidup Kanjeng Nabi Muhammad, bahwa Rasulullah sendiri itu adalah orang yang paling mulia, tapi beliau pernah dicaci maki. Beliau pernah difitnah. Beliau adalah orang sing sae mboten nate nyalet ing tangga, tapi beliau nate ajengi dibunuh. Ketika imut niku mendadak kita sampun mereda, amarah kita mereda.
Kita sadar diri, kita sabar. Akhirnya keranten imut niku. Wong Kanjeng Nabi sing mulya sing selalu apik ae sik dionokno maneh aku. Lah aku ngono pantes. Misal kita nih gengsi medal ndamel napa? Kendaraan utawi pakaian-pakaian sing sederhana. Misal kita gengsi medal ndamel peda ontel, sedangkan rencana-rencana kita peda ninja dan sebagainya, mobil dan sebagainya. Kita imut tentang Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad niku dikisahkan wonten kitab Syama'il Muhammadiyah. Niku beliau Rasulullah niku nate medal berkunjung wonten dalem sahabat niku jalan kaki. Lan beliau nate berkunjung wonten dalem sahabat niku damel khimar. Ingkang pundi khimar waktu niku zaman niku adalah kendaraan kualitas bawah. Khimar niku kualitas bawah. Cara di convert teng zaman sakniki niku mungkin nggih peda ontel ngoten niku. Tapi Rasulullah makhluk sing paling mulya mboten sungkan. Senajan Rasul mboten sungkan mengendarai kendaraan sing awon. Lah kita ino nggih sudah sepantasnya damel napa kendaraan-kendaraan sing ngoten. Lah terusé dengan ketika kita gengsi imut ngoten mawon niku saged meredakan gengsi kita, saged ngobati gengsi kita. Lan hal-hal itu nih. Misal kita napa lah. Misal kita nggak ada penyakit sombong, karena misal sampun dangu wonten pondok, merasa amal baik sudah full tank, merasa sudah penuh, kita imut tentang Kanjeng Nabi Muhammad bahwa beliau seorang si maksum mawon niku nate salat ngantos sukuni bengkak. Sedangkan kita mboten nate kados mengkanten. Paling banter niku sing bengkak jidate. Paling banter niku. Lah ketika imut niku ketika itu juga nggih bakalan sadar diri, bakalan rendah hati malih. Karena niku para wali sing gadhahi hubungan kedekatan kalian Kanjeng Nabi Muhammad, sing selalu imut tentang Kanjeng Nabi Muhammad, senajan amalipun beliau niku kathah, beliau tetap tawadhu. Karena imut selalu datang Kanjeng Nabi Muhammad. Sedangkan kita sing amal niku pas-pasan, senajan amal pas-pasan tapi karena supit datang Kanjeng Nabi Muhammad, gampang sombong, gampang ngerendahkan tiang-tiang sing enten teng Jawi. Alhamdulillah. Pokok ilmu datang Kanjeng Nabi Muhammad niku obat dari segala obat. Misal kita gampang Rasulullah, gampang ngeluh. Misal keranten kata beban hidup, kata nopo lah, kata beban hidup, urip susah, ekonomi radi seret. Ilmu datang Kanjeng Nabi Muhammad. Perjalanan hidup Kanjeng Nabi Muhammad, beliau Rasulullah niku nate mboten dahar 2 sampai 3 hari. Bahkan dikisahkan keluarga Kanjeng Nabi Muhammad niku mboten nate 3 hari berturut-turut selalu keadaan kenyang. Bahkan wonten kitab Syama'il niku dijelaskan bahwa wonten daleme Rasulullah niku nate sebulan penuh mboten nate masak. Beliau kali keluargane niku namung dahar kurma kali roti. Dan beliau nate waktu masa pemboikotan niku sebulan penuh mboten gadah stok makanan. Namung enten sekedhik sekali kali para sahabat. Keadaannya Rasulullah kados mengatakan. Terus ketika imut hal-hal kados mengatakan niku, dadosaken kita niku langkung nampi. Ing Kanjeng Nabi Muhammad makhluk ingkang mulya, sejatosipun mboten pantes mengalami keadaan seperti itu. Sayyidina Umar itu nanti nangis ketika ningali Rasulullah, ketika sowan mendalami Rasulullah ningali gegere Rasulullah napa ngecap tikar. Sayyidina Umar nangis. Ya Rasulullah, raja-raja teng kaisaran mriku niku tempat tidur niku eco, sedangkan jenengan Rasul keadaan jenengan kados mengkanten. Sayyidina Umar ngantos nangis. Tapi Rasulullah ngendikan, apa kamu tidak rela jika aku mendapatkan balasan surga? Terus ngoten lah. Ketika kita niki ngoten gampang ngeluh, gampang boten trimo dhateng takdiripun Allah. Imut kehidupannya Kanjeng Nabi Muhammad. Insyaallah niku saged dadosaken kita ridho. Lah kita urip susah niku memang sudah sepantasnya karena kita niki kathah dosa. Kita mungkin boten trimo dhateng takdir pangeran karena kita supi dhateng dosa-dosa kita. Misal contoh mawon kita nggak ada salah tentang rencang kita.
kita mantu ngilangaken duit rencang kita 1 juta. Kita mantu ngilangaken duit rencang kita 1 juta. Mantu niku kita sanjen rencang kita, duitmu ilang 1 juta. Sing tas kiriman niku tak ilang lho, ilang nang dalan 1 juta. Mantu niku kita dikuaplo kali rencang kita. Uang satu-satunya itu kalian nangis rencang kita ngaplo kita. Oh duitku siji-siji nih bu ilang no. Nah karena kita nih merasa bersalah, kita nerimo dikaplok buanter ngoten sampai ngecap abang ngoten. Kita nampi karena sadar lah dirinya gitu niku salah. Tapi nyobi yang rencang kita nih ngaploke sebulan yang akan datang. Ketika kita sampun supih datang dosa kita. Ketika kita sampun supih datang kesalahan kita. Oh kita bakalan balas nih. Oh ngaplok aku gak salah apa-apa. Akhirnya balas. Ya sami ugi kali kita mboten nampi datang kesusahan-kesusahan hidup. Padahal niku sepantasnya kita tampi karena kita kata dosa niku semua mboten trimone kita niku mungkin keranten kita supih datang dosa-dosa kita. Sejatosnya kita pantas menerima niku tapi keranten kita mbot supih datang dosa-dosa kita mboten trima niku. Ya wangsul malih ngata-ngatakan emot Kanjeng Nabi Muhammad. Tiang supih datang jasa-jasane tiang sepa. Seorang anak yang lupa terhadap jasa-jasa orang tua niku adalah sehina-hinanya anak. Napa malih tiyang sing supih datang jasa-jasane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus selain kita niku napa selain kita niki butuh ngaos kitab-kitab akhlak dan memperbaiki halia lahir kita, selain kita butuh ngaos kitab-kitab tasawuf dan memperbaiki badan kita nggih butuh untuk napa namine ngaos masalah sirah nabawi. Sewados untuk memperbaiki haliah lahir lan batin kita. Nggih kanten. Intine terangan iki untuk nasihati seseorang niku boten harus menunggu diri kita baik terlebih dahulu. Senajan kita bejat, kita angsal menasihati orang lain asalkan disertai kalian memperbaiki diri. Tapi kunci kesuksesan mengajak orang lain nggih punika ada di barisan terdepan dalam menjalankan kebaikan tersebut. Ada keserasian antara ucapan dan perbuatan. Ingkang pundi niku sampun dicontohaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan mugi-mugi mawon kita saged napa ngelampahi napa-napa ingkang sampun kita nasihataken dhateng tiyang lintu. Amin amin Allahumma amin. Saking kula kasemanten kada kelintu nyunaken pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sallallahu taghfiru biha dzunubana wa tuslim biha qalbana wa talib biha usubana wa talin biha usubana taqib biha wa ijana wa tarfa'u darajatina tahdi biha qawmana wa tukhlisu biha qalbana wa turhimana bi al-malatuni wa tukrimna biha bi sya'atil karamah maduratina tufid bi amrana wa ashabana talamidana wa asbana rasulana wa sallallahu salim. Allahumma inna nas'aluka fil khairat wa tarkal munkarat wa bil masakin nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribu ilaika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Rabbana arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah.